satu kebenaran juga, atau ini menyalahkan ya enggak. Karena apa? Semua kembali ke Allah, benar salah nggak ada. Nah, benar salah kan itu tempatnya di akal kita dan di pikiran awet dhewe. Ning atine awet dhewe, ning rasane awet dhewe. Ning kono. Ya kenyataannya untuk menafsiri kan, ana ing asmane Allah mau macam-macam. Untuk mengenal jati diri Allah ya mau macam-macam penafsiran sehingga apa? Nah karena adiknya salah jalur piye? Adiknya yakin ambek tafsiran sing ngoten niku yakin. Timbul keyakinan. Ya padahal ada kimang melepas sekabiane. Yo yakin kene. Yakin apa mboten nonton ya? Nah kan wis gak manggon. Kayak adik kimang ngarane iki bener yo ora. Adik ngarane iki salah yo ora. Ya karena apa? Nah adik ngiji manggon nek kono. Lho sekabeh iki afale Gustine. Lah kok adik kimang nyalahne. Lah kok adik nyalah-nyalahne. Jadi yakin awake dhewe kan kadang di lho yakin awake dhewe. Kadang kok yakin ning awake dhewe. Yakin ning pikirane apa yakin ning atine. Sehingga awake dhewe menggali di kitab-kitab itu. Tapi kenapa kok kadang kita nggak berpikir orang ini kok bisa bercerita seperti itu dari mana? Loh, ini perjalanan rohani. Sehingga kalau perjalanan ini ditulis kan diabadikan dengan tulisan seperti itu. Dengan mengenal dinamai ini. Dan akhirnya aja terjebak ambek jeneng-jeneng iki. Ya kadang ada kimang dengan nama itu timbullah keyakinan neng awake dhewe. Timbullah suatu kebenaran di diri kita. Jadi sebelum kita belajar di situ berarti salah. Kan jadi gitu. Padahal kalau kita kembali ke sirnya Gusti Allah,
sirullah itu sudah nggak ada. Nah, untuk ke sana gimana? Ya tadi pelepasan itu. Kita punya argumen, lepaskan. Sehingga nanti di otak kita, di memori kita itu nggak ada lagi. Sehingga nanti nggak penuh memori kita. Anak kono ya gak kesel juga wedi. Nah, nrimo ing pandume Gusti kaya dene apa iki mang ada. Lah sing ngisi sapa? Ya Gusti ini kabeh. Wong ati iki mang ada. Kaya pikiran ya ada, ati ya ada. Sing ngisi sinten? Nggih Gusti ini. Sehingga uripe nggih niku, hayun niku. Wong kadang ade ya mikir juga, saya mau golek iki mang apa? Lah saya mau golek ya sapa? Lho kan mang ngoten. Ya padahal Gusti Allah iki mang nyiptakne awake dhewe kok gak dikongkon goleki. Lha nyapa awakmu mulih? Wis awakmu rono lakonono nek kono. Ngono. Lakonono apa sing diperintahne. Nek ada iki goleki. Gusti Allah mang piye? Ora temu. Sing ditemoni paling ya kalimat tok. Sing ditemoni ya wujude rasa. Wujude angen-angen. Sing ditemoni. Wujude cerita sing ditemoni. Nah, iki mang dingertani ana ing nrimo ing pandume Gusti. Ki enggak mencari lagi. Sehingga apa sing tumiba ning awake dhewe iki wis gak enek penghakiman meneh. Penghakiman kok niki mang seneng utawa gak seneng ku penghakiman. Dadi engko rata. Nek kono yo gak suudon meneh. Ya karena apa? Iki mang kosong. Ada iki kosong kabeh. Dene apa ada iki mang kosong kabeh disikale Gusti Allah, carane iki simang piye? Nek wae kerja diisi kerja. Wae jagongan diisi jagongan. Wae ngopi diisi ngopi. Wae tulen diisi tulen yiku. Anak kono wis gak terkurasnya pikiran awake dhewe. Nah, dene apa ada cemang gumantung ning karya orang lain. Ya terkuras. Sedangkan di karya orang lain nanti ada yang mengatakan ini benar, ini salah. Ini jauh, ini dekat.
nek adike wis mlaku ning kono, ning kekosongan sing kono sing ngisi Gusti Allah, wis gak goleki kudu piye gak golek iki mang adike kudu yakin dhisik ya ora. Sehingga mlakune wis gak manangne, gak ragu-ragune. Kene kabeh. Nah, jadi apa? Lah ngerti ya. Awake iki mang jagongan ngene sing ngisi ya Gusti Allah. Awake iki mang kerja sing ngisi ya Gusti Allah. Lah ngono. Karena Gusti Allah nalikane adike mang diadek mas satu pekerjaan disuguhi apa mbak Gusti Allah. Nek engko sekabian iki mang disuguhi kalih Gusti Allah, gak enak iki mang, oh iki mang cocok gak cocok kene. Gak enak. Iki mang rame gak rame rene. Karena wau napa pun kosong awake dhewe. Adik iki mang diisi meneh kalih Gusti Allah iki mang wujude bakulan lho. Iki sini. Sehingga apa adek nrimo ing pandume Gusti, apa sing dadi rungone awake dhewe, apa sing dadi ruwe awake dhewe, apa sing dadi obahe dhewe to menenge dhewe. Nek kono piye? Gustine. Mbok sing ngobahke wong liya, adek iki krungu omongane wong liya, adek emang ndelok wujude wong liya. Lah ngerti ya. Iku lho sini. Lah ya apa sing digoleki? Bener sing piye? Ternyatanya adik emang ngomong bener-bener baru salah. Ngomong salah baru bener nih. Jadi ngono. Tapi nek pun nrimo ing pandume Gusti, wis gak sudon iki mang bener utawa salah. Wis gak enek nek kono. Sing kono-kono adhe diarani abot ya ora, diarani enteng ya ora. Repot nasional. Ya karena kan orang-orang takut ya nek medal iku kok adik ya gak iso kerja. Kan pemikiran deh. Pikirane wong-wong wah kok tidurne sangka rezeki kan. Lha Pak Sundar meneh. Lah justru temen iki kan dididone kalih Gusti Allah karena iki wis kosong kabeh ati lan pikirane. Sing ngobane awake dhewe nalikane nyambut gawe ya Gustine. Nalikane adik mang petung ya Gustine.
Nalikane adike mang berhasil ya Gustine, nalikane adike mang gagal ya Gustine. Ya Pak Amin benar mana lagi. Pak Amin mau gitu ya. Oh, jangan. Ya. Lah justru kono kan. Apa? Kita nggak mencari rezeki, tapi rezeki itu yang datang ke kita. Ada cuma nggak celuk-celuk, nyedoan ki mboten. Lah karena apa? Wau kan nggih pun kula aturni sing ngobahni ya Gusti niki ambah ini kuwi. Langsung dipraktekne Bapak Amin. Ini ya reaksi ini biar Pak Amin tangan ini tak telepon ini ya jalan moral. Yang belum pernah kita bicarakan, yang belum pernah kita dengar, di situ muncul. Ya sebenarnya kan nggak hanya ilmu aja, apa semua. Kalau sama niki kerja, sama niki mang petung, itu sama sebenarnya. Jadi nek kono aja ngantek ragu-ragu, wah engko gagal aja. Engko berhasil aja. Lakonono. Sehingga kalimat loro iki mang aja ngantek muncul. Aku Lah temen iki lho engko sing meruhne ya Gusti Allah ki ambak. Dudu awake dhewe. Jadi gak cuma kumpul wedara ngene dapat ilmu dari mana? Semuanya itu. Ya karena apa kan? Sehingga saya bicara seperti ini kan saya sendiri kan sudah lama nggak baca buku kan, sudah lama sekali nggak baca buku itu. Kok tahu seperti itu loh, kita sama-sama belajar kok, kita diberitahu. Ya kenapa sebelumnya kita juga nggak tahu apa. Terus kita bicara seperti ini lah, ini loh dibertanya ini. Nah, sedangkan di pekerjaan sama. Sing ngobane adike mah tanda gawe Gusti Allah. Dene apa nek wong tuku ya Gusti Allah sing ngobani, lho sing isine ning kono. Lah nyapa kaya ragu-ragu nek. Lah nek kono kan keraguane awake dhewe iso ndadekne apa? Buntoni ning awake dhewe, magri ning awake dhewe.
ana ing imane awake dhewe. Ternyatane golek pageran, golek penglaris. Kan apa kok sampean golek penglaris? Karena apa? Gak yakin. Deh. Gak yakin. Gak yakin tapi dia pengen rono. Baru enek penglaris rame baru yakin kan. Nah, sing ngundang iki mang sing penglaris mang dicabutne, dhek ilang keyakinan ini. Lho, paling ngono. Nah, sehingga kan anak iki gawe media sing kaya ngono. Iki gak iso selawasi. Ora kena gerek selawase gak kena. Ya kan sifatnya sementara. Kuabe sifatnya sementara. Nah, sing kula atur niki wau napa? Nek adike mang kosong Gusti sing ngisi iki lho. Tanpa syarat. Iki kok yo langgeng. Tanpa putus. Ya kaya wedar niki mang ilmu kaya dene banyu milih terus. Dene pengono rezeki engko milih terus. Ning ngono. Kenapa kosong punan? Ya nek kene wis gak ngukuwi iki aku entuk ilmu iki, aku ngrasa kowe iki enggak. Punan. Ya sami kali rezeki. Dan ngerti yo iku titipan kabeh. Sehingga nanti bener-bener amanah neng gini. Ya Gusti Allah dipilih kabeh lho. Lah Gusti Allah kabeh nitipne engkel-engkelan sik mbek awake dhewe. Sing engkel iki awake dhewe. Cocok ora ya? Kan penak ora ya? Badi ora ya? Mampu ora ya? Lah iki. Lah kan pikiran-pikiran sing kaya ngono iku diredem kabeh. Sekabehane titipan. Rezeki titipan, ilmu titipan. Rezeki sangka ndi iki titipan kabeh. Aja diakoni. Terus adiki muji ning Gusti alhamdulillah ya Allah matur suwun Gusti panjenengan titipne. Jenengan percayaane kula. Yen mengki kula sampe nih tenang anak bojo. Lha ngono lho. Lah nek kono kok kaya miline iki wis kaya gak kalek dipendong iki. Ya sami, ilmu, rezeki sami. Nek kono adike ora njaluk. Apa kosong ngadahi lho. Ngadahi iki, ngadahi. Ya sing ngisi Gusti Allah ki ambak ditawe dhewe. Oh mayai ngalor. Ngaroi ngidul. Ngoten Bapak Amin nggih.
Nah, sehingga kono wis kene pemberontakan ning ati-ati kene. Penilaian ke kita atau ke sekitar kita atau orang lain itu sudah enggak ada semua. Ya karena apa kan balik meneh ade ki mang diweruhne sapa to iki mang sing duwe rejeki niki mang ya Gusti ini. Dudu rezeki niki mang senadi ki mang celuk dudu Gusti ini. Lah sing nggawa rezeki ning awake dhewe sing nyedene ya Gusti niki angka. Sehingga gak celuk-celuk ati ki mang. Nah kono ati yo gak perintah Gusti ini. Malah Gusti niki ambak iki mang karena apa? Iki bener-bener iki mang amanah yo. Lah nyatane lho ya. Awet iki mang kerja sepene-sepene lewat. Ya ta? Lewat tok. Ya lewat tok ning awet dhewe. Dadi nek kono iki mang wis gak ngarep-ngarep meh tapi iki mang ditunjuk nih kabeh. Kok sampean bidange apa? Lha iki. Dudu. Ana kono aja sambat kesel. Pun dilakoni ae. Ku bidange apa niki mang? Nah itu yang jeneng ku njoba njero jalan semua. Bukan yang pikiran tok, gak ning ngangen-angen tok, gak ning rasa tok. Wae kerja. Wae ngopi. Sing ngisi ngopi ini ya Gusti wae sing ngisi kerjane Gusti ini. Anak kono ati kan wis gak aneh-aneh meneh lho. Aneh-aneh kan nglakoni iki kudu nglakoni mboten. Wis sakjane jenengan. Sampeyan iku wis gene ketentuan-ketentuane. Kudu ngene mboten. Ya kenapa wis gene paksaan? Nek kono wis gene maksa-maksane kudu nglakoni ngene, kudu wiritan iki nggih mboten. Sehingga kono wis gene rekayasa. Rekayasa apa mboten nonton punan. Nah sehingga apa? Nek kono iki mah dituduh ning alam dunia kaya ngene, awake iki mah ya dituduh ning ana akhirat nggih ngoten niku. Lah kurang piye neh awake dhewe.
Ya karena apa? Wong mati wis gak enek rezekine neh. Wong ning alam kubur iku dicabut kabeh, hak-haknya sudah dicabut itu semua itu. Nah, jeneng rogone ada ketika hak untuk menerima itu. Telepon Mbak Amin. Ketinggalan pripun? Lah wong sepengin angen-angen mak diangen-angen ya. Iya. Tambah merem. Tambah merem ya wong e. Pripun Mbak Amin? Nah, ambek bahasane sampean wong iso nangkep. Nek ini dari bukan hanya belajar untuk melepas. Nggih. Dan dalam melepas itu kita bisa menerima realitas hidup apapun yang diberikan kepada saya. Nggih. Kalau saya sudah tidak menolak berarti kan seperti yang diaturan jenengan nerimo ing pandum niku wau. Nggih. Cuman cara bahasane kula kan saya bisa menerima realitas apapun yang terjadi niku. Nggih. Napa ini? Berarti nek tak pahami nang kono memang berarti intinya kan sebenarnya sama Pak Nun. Nggih. Karena inti dari itu kita belajar melepas nih. Jadi melepas apapun penamaannya kita lepaskan di situ. Dari sudah melepaskan semua nih kono sudah. Berarti kan sing ngomong aturan jenengan kan wis lepas kan berarti kan bebas, berarti kan wis enggak ada beban nang ini sudah enggak ada beban ngono. Nggih. Dari pelajari ning kene inti sing kula waca mriku seperti ini kesamaan ngomong niku wae kok maksudnya nyambung gitu loh. Ngaten. Nggih. Ya wis ngono ae. Terus niku panas lho enak Pak. Kira mana tuh gede. Datang mriku kan sehingga awet iki mang mireng wedaran, mireng kajian iki mang apa? Supaya roh sing grepas iki mang apa lho ngoten lho Pak. Gini pas saya waktu kalau maca buku, maca kitab, maca anu itu seolah-olah itu apa ngurungan ngaji apa ngomong apa. Seolah semua itu masih jadi bahan perbandingan Pak. Sebenarnya saya ngurungan orang jiplak. Dia kok merasa nyaman dengan ini. Tapi begitu kena omong ini kok nyaman ini. Berarti kalau aku mau coba buku ini kok ini. Berarti kan yang selama ini saya pelajari kan saya itu kan terombang-ambing neng masalah niku toh. Jadi yang saya cari itu bagaimana saya itu bisa enggak terombang-ambing. Lah yang saya pelajari inti dari hidup itu melepas semua niku kemang. Belajar melepas niku kuwi. Iya. Seperti yang aturan jenengan berarti kan termasuk sing koyo omongin jenengan mau kan dengan saya bahasa cuma beda bahasa tapi kan di sini kan nyambung ke mriku wau nrimo ing pandum niku wau. Jadi lek harus menerima niku apapun yang terjadi sudah enggak ada penolakan kan beban sudah enggak ada berarti kan. Nggih harusnya. Nggih kan memang nek kados kula jenengan
Terus referensi saking kitab-kitab nggih bingung juga ngoten. Lah ngene kalau sing kula alami kan ngoten niku lho, Pak. Masalahnya saya membaca kitab iki. Ngene. Rasa perjalanan, rasa nyaman itu memang ada. Iya, Pak. Oh, ketika saya membaca iki keneh. Kok ngene neh. Iki yo nyaman. Kok tau ngrungokne wong ceramah iki, kiai iki. Karena guru iki. Jadi seolah-olah kaya di antara buku selalu memperbandingkan kebenaran di mana letak kenyamanan di situ kuwi. Iya. Nah, saya terombang-ambing kan di situ kan harus mencari kenyamanan ning kono kuwi. Iya. Lah niku lho marai. Lah sing kula gali kan sing ngoten niku. Nggih. Supaya saya itu bebas melepas ning kono kuwi pripun carane enggak. Lah ngoten niku. Jadi seperti sing ngatur jenengan niku wau kan apa yang saya pelajari kan akhirnya nyambung kan di itu wau ngoten lho. Jadi nek ada melepaskan kapan di mana kan enggak ada beban lagi. Ya ada. Hidup kan berarti kan netral, Pak. Iya. Sehingga apa nanti kan ya saksir kayak sing kitab anggi monggo sing kitab pinggir monggo wis gak ada perbedaannya. Tapi kalau kita masih membaca tuh kita pasti terjebak, Pak Nur. Itu pasti. Dan gini ku masalah kan. Masih terjebak. Ya kan kadang di sini kan kita nggak in di sini. Kalau membaca kan setengah-setengah ada. Nah, kalau kita membaca, kita sampai habis, sampai nanti pengarang nggak bisa nulis lagi, sehingga bukan cuplikan-cuplikan. Ya contohnya kan adik Imang kayak ngawuri neng Ihya Ulumuddin kan dari awal perjalanan ini sampai habis kitabnya, sampai karangan bukan Ihya aja, sampai karangan apa saja yang dipelajari yang ditulis oleh di karangan ini Imam Ghazali. Dan nanti kalau kita telusuri semua ini, ujung-ujungnya apa? Ditinggalkan. Dan selama ini kita apa yang kita pakai? Jejaknya aja, bukan yang sebenarnya. Jejak, aku jejak. Iki mang saya ini jalan seperti jejak. Belum bertemu ini, belum. Jejak etak wis kayak ngono. Ya seolah ada membaca kitab ning kono seolah dia wis percaya dan yakin. Padahal yang namanya yakin percaya itu kalau kita sudah mengalami baru kita bisa bilang yakin kan. Kalau kita nggak mengalami kan berarti kan kalau saya hanya dengar cerita informasi, cerita dongeng ning kono kuwi tok. Nah. Nggih. Memang kon wis suwe, Pak. Saya terjebak neng antara neng ngono-ngono kuwi ya wis suwe. Jadi omongan sama setiap kajian-kajian ning kono kuwi tak analisa nu kok nggih ngoten karena lek saya masih terjebak neng kono kuwi pikirane pun mboten karu-karuan. Jadi manut iki. Lah itu semua benar. Masa yang dirasakan kaya seolah-olah nyaman. Padahal di sini kan nyaman kan enggak ada lah lho. Nggih. Jadi saya pakai bahasa nyaman, berarti kan masih bahasa rasa kan lho. Nggih. Dan niku plonge nggih pun wong temriki wau, mun plonge niku. Jadi memang saya rasakan dari dulu kadang-kadang masih tanya-tanya, Pak. Ngono kuwi. Jadi seolah-olah saya itu manut iki lah ning kono kira. Jadi kan aku nek ini arani ketergantungan karo sing tak waca kuwi ngono lho, Pak. Sebenarnya saya kan nggak boleh bergantung situ kan ngono. Nggih. Sedangkan adil diajarkan jangan bergantung kepada selain makhluk kan gitu. Nggih. Dan apa kok cek bergantung neng kitab kok neng omongane wong, omongane kuwi lah. Iku kadang-kadang jadi pemikiran neng kono kok. Jadi seolah-olah pikirannya urip iki beban iki akeh enggak iso melepaskan padahal saya tahu saya pelajari bahwa inti dari tujuan hidup itu sebenarnya belajar untuk melepas semua dan Nggih. kalau kita sudah bisa melepas kita bisa menerima realitas apapun yang terjadi pada diri saya. Kalau sudah menerima kan berarti kalau aturan bisa menerima yang panjang jadi nggak ada penolakan yang nggak ada benar salah nggak ada baik buruk kan di situ kan menurut. Nggih. Jadi saya alami pun
doang Pak niku kon. Yo mungkin bisa ngono-ngono ya begitu sampean ngomong ngene-ngene tak ngomong gak iso sik. Asli gak titip. Memang letak rasa-rasane nek aku cek melu ning kono cek kejebak ning kuwi memang beban gak iso lepas Pak gimana ya. Nggih. Jadi yang carakan kono koyo bener kebenaran mutlak nek kono ngono lho. Padahal ya ngerti padahal kebenaran mutlak yang absolut itu padahal cuman hukum Tuhan kan ngono lho. Nggih. Tapi kok aku sih terjebak sih kayak ning ngono-ngono kuwi berarti kan aku terombang-ambing kan ngono. Nggih. Mane kadang-kadang males moco, males terus sampean ngomong biyen ning aku nek awak malah ngono yo panggah pelajarono ning kono kuwi kan yo. Sampean tau critono kan kula niku. Nggih. Kan kula pun rasane kok ngene karena saya hubungan ning kono kuwi kok aku masih terombang-ambing karo hal-hal sing ngene iki. Ngono. Ya kitab, omongane wong, omongane iki kan ning kono kuwi. Nah nek wis ngene iki sampe atur ning ngene iki kan ponge kan ning kene iki apa-apa sebenarnya kan nyambung, cuman beda bahasa saja ning ngono. Nggih. Karena merasa tak cari kita tuh just koyo bener ngono. Padahal ning kene bener tuh gak enak ada biar anak kan gak enak ya tak jane ngono. Mboten wonten. Niku namung prasangka mawon. Lah nggih kan ngoten lho. Ya kenyataannya kan munggu adik lima mau cuci bener. Oh ki bener-bener terus ada orang yang baru datang membaca. Loh ini salah. Terus bagaimana itu? Ada munggu adik yang bener. Tapi orang ini membaca tiba-tiba kok makan salah. Gimana? Bingung nih, korat karet. Bener ya adik. Sebenarnya saya nggak pernah ada menilai salah Pak. Cuman kalau ada orang kok ini yang koyo ini terus rasakan kalau ini kok lebih mendalam nih dan ngono. Iya. Jadi saya tuh penilaian sudah tak lepas dengan ngono kuwi. Nggih. Karena saya tahu bahwa setiap orang yang datang itu pasti membawa pesan kan ngono kuwi. Nggih. Nggih sing kula aturne wau. Wah, ketawa. Loh, kamu kok bisa seperti bagaimana? Saya nggak mau karya orang lain. Kenapa orang ini bisa berkarya? Kan seperti itu. Jadi gimana? Kita tahu sumbernya langsung. Nek liwat orang, ini pelantara, Mbak Mi. Pelantara dong. Pelantara. Nah, gimana menggunakan pelantara, otomatis kok pakai pelantara yang lain juga. Kalau mereka tapi nek kalau jenengan langsung ke sumbernya itu langsung. Karena harus tanpa pelantara lagi. Karena apa? Sumber ini ikhlas sekabian ini ku. Meliputi sekabian. Sehingga apa? Sehingga latur apa? Kosong kabeh. Iki lho ngisine. Nek lewat pelantara kita nggak kosong. Malah bebani. Karena apa? Gerak terus pikiran kita. Ini pun kula alami. Ya kan gitu. Ya karena apa kok gerak? Kita membaca tulisan ini, oh seperti ini, apa sebenarnya kan gitu. Nah, pada di kenyataan nih, kayak adik sing memang ngosong neng kene, iki diam. Jadi semua diam ini. Nah diamnya ini nrimo ing pandume. Wis gak kaya akeh gak kudu ngene enggak. Berhenti semua itu. Nek tasik membaca, itu jelas
nanti membanding-bandingkan. Kalau kita membaca, jelaskan imajinasi kita aktif. Nah, kalau ini nggak di situ, karena ini sudah kosong semua, di hati kita, di pikiran kita kosong, yang isi hanya Allah. Entah nanti diisi apa, diisi ilmu, diisi kerjaan, diisi kimang jagongan, diisi ngobrol, gini ku sini. Ya apa mana? Jangan lakukan wis gak mencari-cari nih di gimana. Sekarang golek-golek nih. Lu tingkah apa wis gak golek-golek. Ngoten niku Pak Amin. Sehingga apa, cari kenapa ini kok bisa mengharang seperti itu, kenapa? Ojo karangan itu ojo. Siapa yang penggeraknya ini, doh. Ini loh Pak, kadang-kadang kejebak awal dewi, kadang-kadang kalau anak karangan yang merasa meyakin pas nak dewi, seolah adik itu masih mengidolakan. Jadi Allahnya terus ketutup gitu, mereka. Bagi adik kan, kejebaknya kan di situ. Nah, itu yang saya pernah cerita kali kan, nengkono kok aku ngene yo ngalian ngono. Lah iku lho. Kok malah pikiran mbok sama iki kok malah pikiran ki wis akhirnya wis kaya jaman Mas Jaka. Masih ada penilaian niku lho. Nggih. Ya nggih. Ya otomatis aku cara iki wong iki buku iki kan akhirnya membandingkan. Ya, seperti bacaan masuk kan kamu masih menilai kan di situ lah malah. Nggih. Nah, bagaimana kita tidak menilai kan ngono kuwi. Nah, padahal wis ngerti bahwa tujuan itu kan inti tujuan itu kan belajar melepas kan ya mek ngono Pak. Nggih. Tapi ternyata kenapa masih terjebak neng kono kuwi? Tapi pikiranku sing selama kita gelupin neng kono kuwi kan selalu perang kan ngono Pak. Nggih. Padahal ya sadar kalau kita tuh bisa melepaskan neng kono kuwi lho. Sakjane sudah enggak ada beban kan ya ngono to. Nggih. Tapi ternyata kan masih terjebak neng kata-kata orang, kitab-kitab iki kan neng kono kuwi. Nggih. Yo, masuk ono nyang nikah. Padahal nek dipikir kan ini dari kitab kon maca kitab awake dhewe to sakjane iki. Nyapa kok maca kitab wong. Nggih. Baik. Alhamdulillah. Mustafa. Mustafa sudah mencari kamu ini loh. Namanya mana berikut. Gimana kalau terus yang dengan pulau niko rian niko kan. Jadi nyapa kok rasa lelah, merasa malas, rasa lah ngono kuwi. Karena ya terjebak neng kono. Saya pernah sadar saya terjebak neng hal-hal ngono kuwi. Saya seperti yang sama ucap nih berulang kali setiap kali pertemuan sebagai pertemuan kan kono ada kan sakjane wis apa jenenge iki. Wis dingerteni ajane iki no. Tapi begitu saya maca kok ngene yo. Kok begini ya, kok ngene ya, kok lah nek ngono lho Mak. Malah iki. Dan kenapa saiki uripku setelah saya ngono kok malah jadi ra karu-karuan kan ya ngono. Nggih. Padahal dene wis ngerti lepasan kabeh sakjane iki. Lepasan. Engko enteng gak duwe beban awakmu. Nggih. Ning ngono kuwi. Ya kan Rien karena merasa tak toto iki ngene. Sing mau toto iki wae iso opo. Nek wong mulia mau toto kok ora karet iku.
daerah di apa-apa noto. Hilang kabeh konggon. Kaya wong gawa. Rat karet. Kenapa bukan miliknya? Bukan itu. Kalau itu betul miliknya, bisa dia nggak kuat karet. Berhubung bukan miliknya, ngene wong ditoto kan. Ya gak punya hak. Oh, jadi ini bingung kan nih gue. Nah, karena dia kan menemukan kata-kata hasil dari pembaca itu tuh. Oh gini kayak gini. Karyanya siapa yang mau gawe gitu. Sama Dewi Guru Bakrya, ku Dewi sampean mau gawe. Padahal teko memorine kene iki mang diblok kabeh, blok guys. Kasih muncul iki mang. Sehingga nek kene iki mang memori gak sembuka. Nutup kabeh. Ya jadi sini ki meneng. Kene omonge. Lah pinter deh alasane. Ana jeding sih buka kerpean. Buka ini tulisannya teleken tau lewat. Telepon punya. Buka kerpean nih. Dan ini kan adik masih menggunakan karya orang lain, kita nggak bisa apa-apa. Meskipun hafal seperti itu, bertemu dengan seperti ini, hilang itu. Nah kecuali kalau kita sudah mengalami sendiri keadaan seperti itu, ini nggak bisa hilang. Nggak bisa. Sehingga apa? Ini bisa diceritakan lagi. Cuma menghafal, ini hilang kok. Nah ini bukan di otak nih, bukan. Karena apa? Temniku wau sekabehane pun nyekseni. Jopone nyekseni, jerone pun nyekseni sedaya. Tapi nek kayak sifatin ning hafal niki mang angka tau iku nyekseni. Karena apa nilang wis plonga ngomong apa ya katanya ini. Kate ngomong apa ning otak gak ana. Hilang apa. Enter ya. Dari dia sekarang berarti masuk menyampaikan. Ya, karena kan kalau bisa dapat SK seperti itu nggak bisa diganggukan. Dengan apapun, dengan ilmu apapun itu nggak bisa. Ya karena apa? Dia wis kosong. Cara wong apa nantang, saya mau tantang sopo ya. Dan sama nantang sopo, dia ngejak opo kan. Enek wong nantang krono apa? Wong siji tantang duwe ilmu. Enek wong debat ngejar debat karena apa? Si dijak debat dia iki mang duwe ilmu. Nah, terus gak jawab apa-apa. Ya nang ngejak apa-apa tadi deh. Ilmu debat aku yo ora duwe. Ilmu kan udah ganjar duwe. Nah sehingga apa? Orang ini secara nggak sadar mengikuti awet dewi.
ngikuti. Dan nek kono sing apa jenenge ya wong Jawa ngarani mengapa ya? Kayak kalimat Jawa iki. Sehingga iki nggak perlu ngasore wong. Wong jangan kalau mboten gadah ilmune ngoten nih. Jak tarung model ngene kula mboten gadah. Ya otomatis kan dhek kan ya menang dhewe ta. Ora duwe. Lah pemana iki mang keadaan sing kosong sekaya ngene. Ditrawang ya rene. Ngono lho. Kene. Sing kok kene wong kepinginan nyerang iki kene. Anak wong pengen nyerang krana ning awake iki mang enek. Iki kene. Nggih, niku terus pokoknya. Yang kalau rame ngoten niku. Pripun? Karena saya merasa punya konsep yang punya pengetahuan, punya program yang kono. Nggih. Saya rasa itu akhirnya menarik wong liya selalu mau nyanggun aku ning kono kuwi. Nggih. Lah merasa ning kono kuwi dhek yo ngomong ning kene, akhirnya kan dadine pas timbul debat ning kono kuwi. Nggih. Lah kuwi proses yang sing dulu-dulu lah rek wis mungkin dalam 1 tahun ini wis enggak ada lah kayak ini. Baca kayak ini. Aja hubungannya dengan law of attraction, hukum tarik menarik niku. Memang niku sing menarik kula, ngoten lho. Oh, ngoten. Nggih. Karena apa sing tak angen-angen niku, apa sing tak perasaannya karo. Lah akhirnya sing menarik kula niki seperti sing tak omongne, saya mau jualan kan. Nggih. Kok pikiran wis dari kok ngogek ngene kayak gini. Ternyata kan kejadian tenan niku. Nggih. Tapi nek awak dilepas blas kosong ning kono kuwi. Karena kan enggak ada apa-apa. Semua tuh benar ngalir terus sakjane iki. Nggih. Wis tak tarik tak kuwi aku. Si tarik apa ning kono? Tarik lagi. Kamu karep ana lho.